Sinten ingkang saged mapaki kridanipun Adipati Karna ingkang pranyata satriya pinunjul. Kagaduhan maneka warna pusaka Aji Jaya Kawijayan guna kasantikan tur inggih ngagem pusaka Krewaja ingkang mapan wonten sak jawining daging sak lebeting kulit. Mboten tumama gegaman menapa kemawon. Inggih, tur tasih kagungan ing ngampipun kegila-gila inggih menika Kyai Kunto. Menika pusaka anggenipun pikantuk dipun rewangi tapa brata cegah dahar lan guling semedi pekasan pikantuk pusaka saking dewa. Nadyan wonten ing Jawi kathah ingkang sami nyebat yen pusaka menika anggenipun apus-apus menika kula mboten pitados. Menika kelintu. Kelintu inggih kleru. Ingkang saestu inggih anggenipun sampun numbas sarana tapa brata menika ingkang leres. Kok mawi dehem watuk nggih. Menika menawi ngantos lepas saking gendhewanipun kula kinten Pandhawa badhe kajipuan mangsa Adipati Karna langkung-langkung 100 kadang paduka ingkang badhe saged dados bebanten kemenanganipun anak Prabu menika tumrap ingkang Rama dados kekiyatan ingkang gegirisi wonten ing Bratayuda mangke nggih. Nuwun sewu nggih keparing kembopeng saka lima sumelatur Bawaduna kados pundi. Nuwun sewu. Miturut ing Bapa ing Sukalima menapa ingin dados pangandikanipun Sinuwun Mandaraka menika kathah leresipun nggih amargi menawi mangke Bratayuda menika sampun kelampahan campuh perang tan wandhe badhe kathah pepejah. Tuwin badhe kathah para satriya-satriya ingkang gugur wonten ing peperangan boten ngemongaken satriyaning Pandhawa utawi senopati ning Pandhawa nanging mesthanipun ugi senopati saking Kurawa menika mesti wonten ingkang kapupu ing Rana Madyaloka. Nuwun sewu mboten nama hanggege mok dhateng keparenging Jawata. Menika babar pisan boten. Ugi kadang paduka Kurawa mestinipun ugi wonten ingkang dados banten wonten ing peperangan. Mila menawi lajeng penggalih paduka gampil miyur mekaten menika saya ngringkihaken kekiyatan. Ngringkihaken dhateng kekarosan paduka piyambak nggih. Lelampahan ingkang sampun dipun jarak menika prayoginipun kedah dipun lampahi sampun ngantos metang dhateng kathahing bebanten. Jararan tiyang nglampahi peperangan menika petanganipun namung werni kalih, mati apa mukti, menang apa kalah. Menika petanganipun tiyang perang. Nuwun sewu. Menawi penggalih paduka gampil kados mekaten ateges estunipun penggalih paduka menika mboten madhep mantep badhe anapaki Bratayuda menika nggih. Nuwun sewu Yayi. Menapa kawin ngrangka ing ngawangga kepareng sumatur Kakang Narpati ngawangga kula semanggaken kados pundi. Nuwun sewu. Estunipun kula boten badhe tumut-tumut perkawis menika mangke mindak saya banger asmanipun Karna sinengguh. Kula menika senopati sing mung kakehan nata ukara nanging ora tau nata gelaring perang. Saking pemanggih kula dinten menika sampun mboten wancinipun etang-etangan babagan raos pangraos. Menika sampun ngancik peperangan ageng. Menawi tasih ngginakaken raos pangraos tan wandhe namung badhe nyrimpeti dhateng lampah piyambak. Perang menika tumrap ingkang raka ing ngawangga sangunipun namung wantun, mbuh menang mbuh kalah. Nanging wani menika dados patokanipun. Upami kawon ngaten boten badhe nglingsemi dasare wis wani. Nanging upami menang gegayuhanipun tiyang perang menika inggih kemenangan menika. Wonten ing parepatan ingkang setunggal dinten Kemput menika sengaja kula mboten matur rumiyin dhateng Paduka Yayi Prabu jalaran kula menika nenggeni tata krama ngentosi dhateng para sepuh anggenipun sami atur pangandikan dhateng Paduka Yayi Prabu. Sinambi nyurasa kaya ngapa ta ngendikaning para sepuh ingkang sami lenggah wonten ing ngajeng-ngajeng menika. Kaya ngapa nggone semago ndepani negara Ngastina menika kados menapa nanging jebul pinanggihipun malah ngudha raos babakan rasa pangrasa memulang kaya dene guru mejang kaya dene pendhita. Sinengga paduka menika lare ingkang dereng genep nalaripun. Ngagengaken penggalih paduka kemawon lha kok jebul sing dienggo jaga wong liya. Sing dijagake wong liya. Ngagengaken penggalih paduka kemawon dadak njilih jenenge kancane menika dos pundi menika? Sik kae wonge ampuh, pendhita kae wonge apuh, ratu kae wonge digdaya. Tur dasare anak dewa, ampuhe kegila-gila mekaten menika menawi cara kula namung kadidene tiyang wonten ing pasar sing gedhen-gedhenan swara. Nggih. Ketingalipun ngalembana nangis jatosipun namung badhe bebecer dhateng tiyang sanes. Lah nek pancen kepengin ngantepan tapi penggalipun Paduka Yayi Prabu sampun ngantos ginakaken dhateng tiyang sanes. Ning
awake dhewe kuwi diketokke isane apa, ampuhe nggon ngendi? Menika cara kula. Saguh apa ora mbelani dhateng paduka? Menika cara kula ngaten. Mboten sisah dumuk dhateng sinten-sinten. Mila sekawe kula sampun matur, Yayi, perang menika sampun ngantos ginakaken para sepuh-sepuh sing kakehan gunem tanpa guna. Nanging ora kena dijagake gawene. Tundhane namung badhe nrimpeti lampah. Perang menika ingkang dipun klempakaken inggih senopati sing wantun mati, sing wantun pejah. Sampun ngantos klempakaken dhateng para pinisepuh ingkang namung kakehan gunem tanpa guna. Sungkawaning penggalih paduka Yayi Prabu menika badhe ical menawi nyumurupi dhateng tandang kridanipun para senopati anggenipun majeng wonten ing palagan. Mboten kok lajeng dipun paringi pangandikan ingkang nerepa kados pangandikanipun para sepuh sing rumangsa pinter. Perang menika mbetaken tiyang ingkang wani, mboten mbetaken tiyang ingkang namung comang dlemeng andar-andar ngendukur. Ora ana gunane mriku, Yayi. Ora ana gunane mriku, Yayi. Jaja muntapir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngondarandil. Idep nyomangolon coko wadanani romperanang. Ladalah. Wah, kaya ketiban daru rasane. Suwe ora tau nampa punjungane anak mantu, lah kok dina iki dipunjung karo anak mantu sing tak tresnani. Wah. Harno. Matur nuwun Jongger, lumayan bumi kureping langit ora ana lho, ana anak mantu sing munjung para tuwa nganggo tembung sing kaya kowe kuwi mau. Ning ora apa-apa karena aku ora apa-apa. Mbok menawa pancen bener pambeganing wong kuwi pancen dhewe-dhewe. Karena aku ngaturake panuwun Jongger. Ora usah kelincutan ora apa-apa. Nuwun sewu. Nggih, nuwun sewu. Menika lho aturipun anak kula Kadang Paduka Adipati Basukarna menika cekak aos mentes ora natoni sapa-sapa. Inggih priyagung ngaten menika ingkang sanget dipun betahaken dening Paduka Anak Prabu. Mboten sangopeni dhateng suarane wong tuwek-tuwek kaya kula niki mboten perlu diopeni. Ning kangge mbuktekake nek kula niki ora mung kakehan gunem tanpa guna, kula ugi ngantu-antu nggih. Kadhawuhan gebak perang wadyabala wonten Tegal Kurusetra. Menawi sampun kelinganan monggo Paduka kula aturi mirsani tandange wong tuwa sing jembar lambene kaya salya iki. Menawi ing batos Paduka kusiwa mirsani dhateng tandang kula, Paduka Anak Prabu mboten karaos bombong lan pitados dhateng kasudhipanipun salya. Sumpahe salya nek nganti sampeyan ora seneng nyawang tandange salya, kula mati obong sakniki nggih. Kaget risang kapirang uri nangkul kinempit kempit sang reknaning bawana sidemat ganing Pasewakan Agung. Nalika semanten katingal tintrem awit pangandikanipun Sang Nata ing Mandaraka Prabu Salyapati. Lenggahe kanya minangka wartungan Jarawaganter wadu Jarawakacana durung abang idul manding dasaring pertawa. Kasaru gegering para wadyabala ingkang sampun mapan wonten ing alun-alun negari Ngastina. Persasat tumpang dengkul pasebaning para wadyabala ingkang wis samapta ing gati majeng wonten ing peperangan. Ing karya cingak nenggih lampahing nalindring turilaya Sang Prabu Bugadenta. Enjer-pepeh pindha sata metarangan miyak kang samya semewa. Akarya cingak nata ngastina Prabu Duryudana. Binarung swaraning sangya para wadyabala ingkang samya piyak genya samya ngabyantarai kanca piyak-piyak dinae dalan dalu dalan so dine dalan.
Sinowati Sinowati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bali lumut tambra kanggeng awita denceng dencengan jagat pasisaning Bathara Wayapura jagat kadangipun Kakang Yayi Bukodento bareng sira Yayi katon sowan pangrasanipun Kakang kaya lumaku ing panji weteng dedet limengan weruh marang sulak ing pepadang dadi biar padang trawangan pusawetara nggonipun Kakang ngarantu marang sowane Siadi dadi klunggan iki sira Yayi wis katon sowan ana negara Ngastina bumbung penggalingipun Kakang persasat sak gunung anaken Bukodento Koko Prabu kepareng ingkang rayi ngaturaken sungkeming pangabekti mawantu-wantu kunjuk sandhap pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu Duryudana iya ndak tampa akarya bumbunging penggalingipun Kakang rasa nengipun Kakang Pusawetara Lama nggone Siadi lan pun Kakang pepisahan dina samengko ana sawijining lelakon kang anjalari sira Yayi Prapteng negara Ngastina sumengko keselakna to ling raos tan bangkit pinambengan malih anggen kula kumacen udaya-daya Prapteng negari Ngastina ancasing sedya namung kepengin ngaturaken dharma bekti kula dhateng kadang werda inggih menika paduka Kanjeng Koko Prabu Ngastina anggenipun nedya anapaki peperangan ageng inggih menika Bratayuda Jaya Binangun jumbuh kaliyan rantamaning manah kula anggen kula sampun mataun-taun hangarantu dhateng lelampan menika inggih ngeri kelenggan menika sedaya badhe kaleksanan anggen kula nedya mudi tuwuh wirang dhateng para Pandhawa ingkang sampun anjalari kula pisah kaliyan kadang kula para Sata Kurawa ngantos gesang sangsaya wonten ing wana Turilaya wekasan kinugup dening Kanjeng Sinuwun Murdadewa sawarga nadyan sakmangke ingkang rayi sampun jumeneng Nalendra nglintir keprabonipun sawarga Prabu Murdadewa ewa semanten sakiting manah kula menika mboten badhe saged ical menawi kula dereng saged nigas jangganipun Pandhawa utamanipun Werkudara ingkang jalari kula kedah gesang tebih saking negari Ngastina mila Koko Prabu sowan kula dhateng ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu menika estining manah namung nedya ngetingalaken dharma bekti kula dhateng kadang werda ngiras pantes kula ngudi tuwuh males wirang dhateng para Pandhawa malah paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kuwatos kula sampun bekta 1000 wadyabala saking negaring Turilaya miwah sak kathahing senopati ingkang pilih tanding jayaning yuda sedaya menika badhe kula aturaken paduka Kanjeng Koko Prabu mugi dadosa kekiyatan anggen paduka badhe ngrabasing para Pandhawa malah boten ngemungaken para wadyabala nadyan ingkang rayi sagah dados cagak siraping keprabon paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ngastina Koko Prabu Duryudana Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana alon ngandika doharining sun Werkudara jagat wasaning Bathara adiku di kadang imun Kakang Yayi ora nyono babar pisan nadyan wis kapisah mataun-taun suwene dewadene sira Yayi ora lali marang pun Kakang lan kadang-kadangmu Kurawa kabeh pun Kakang aturake nedha nrimo Bukodento kaya baliyata bebayuning pun Kakang barang midhanget ature sira Yayi Kang mangkono cetha lamun Pandhawa ora bakal ngukup kemenangan jroning Bratayuda Rama Prabu Mandaraka
dinten mangke sampun wangsul cetha pocapanipun Duryudana miwah sampun ketingal lomba jangkah kula anggen kula badhe mapaki peperangan. Namung semantuna kula nyuwun pangendikaning Paduka Rama Prabu Mandaraka kedah menapa ing kula ketindakaken. Nggih. Mestinipun sedaya menika monggo dhateng dawuhipun Paduka Anak Prabu Ngastina. Gandeng miturut aturipun juru telik sandi sampun kathah pakuwon ingkang mapan wonten tepining Tegal Kurusetra. Kacihna bilih menika pakuwonipun senopati ning senopati Srayaning Pandhawa. Malah aturipun juru telik sandi sak perangan prajurit bala alit-alit malah sampun kepareng miwiti peperangan wonten ing Tegal Kurusetra. Bila bincang entosi menapa sak menika monggo kula aturi macak manggalaning perang. Sinten ingkang kedah minangka cucuking majurit lumarap dhateng Kurusetra. Tata-tata samapta ing gati sawiging diri miwah nyamektakaken pirantining peperangan nggih. Nggih. Paman kula aturi tata-tata sawiga sedaya wadyabala senopati Srayan, sedaya Nalindra lan wadyabala ingkang sami bebantu dhateng Duryudana. Kabeh mawon supados wiwit budhal dhateng Kurusetra tata-tata pirantining peperangan. Pokoke waton lanyang nyekel gegaman saperangan wadya kinanyasa pesanggraning ingsun kedah dipun beteng miwah dipun jagi wadya ingkang bibit. Ingestaken dawuh Paduka Anak Prabu. Ya Ibu Kodento, kula wonten dawuh. Sartanipun Kakang Adipati ngawungga. Dinten mangke monggo kula aturi ngirit wadyabala naker dhateng kegiatanipun mengsah wadyabala Pandhawa. Waduh Yai. Persasat kadidene kejogrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu bombonging manah ing neraka. Krana ing kula entosi nggih namung pangandika Paduka ing mekaten menika Yai. Ing neraka namung ngestaken dawuh Paduka Yai Prabu Duryudana. Koko Prabu. Semantuna ugi ingkang rayi bingah ingkang tanpa pami. Saha namung ngestaken dawuhipun Paduka Kanjeng Koko Prabu. Nggih nuwun sewu. Sampun kinten kula menika wong tuwa sing namung bisa adol swara mung kakehan wejangan sing tanpa guna. Mbok inggih kepareng kula kepacak dados manggalaning perang. Nganti wadyabala naker dhateng kegiatanipun mengsah nggih. Dosa menapa ing badhe kula sandhang Paduka menika tiyang sepuh kula. Menapa inggih kelampahan kula dawuh dhateng Paduka Rama Prabu Mandaraka. Oh mboten menapa-menapa, mboten menapa-menapa. Tinimbang sakit manah kula disemoni karo wong, awulung kula dipun dawuhi dening Paduka Anak Prabu menika malah mujudaken satunggiling kewajiban ingkang kedah kula rampungaken. Monggo. Menawi saya menika ngantos mboten kadhapuk wangsul kula saking Ngastina menika persasat nggembol wirang ing ngagengipun sak gunung anakan. Nggih. Kados pundi Rama, kula mboten kedugi ndawahaken atur pangandikan dhateng Paduka Rama Prabu Mandaraka. Menawi mboten kadhawan kula badhe ndapuk piyambak dados manggalaning perang dinten menika. Kula nuwun sewu. Menawi kula nglangkungi wewenangipun Paduka Nalindra Ngastina. Menawi Paduka Kanjeng Rama Mandaraka adreng kedah mekaten ingkang kelampah. Nuwun sewu menawi kula kumalancang dinten mangke Paduka Kanjeng Rama kula dapuk minangka manggalaning perang ngrabasing wadyabala Pandhawa. Lah rak ngaten. Marem ati kula nggih. Nggih, kula sendika ngestakaken dawuh sampun cetha to. Atur kula sagah kanthi manah ingkang madhep lan mantep. Kula kinten kula sampun sora anggen kula matur supados sedaya menika mireng kesaganipun salya. Ugi kagem bingkem dhateng sing langap-mangap ora weruh tata kala wau ben ngerti nek salya kuwi raming kakehan gunem tanpa guna ning wani perang. Nggih. Kajengipun dipun pirsani kridanipun Prabu Salya. Arepa kula menika wis tuwa. Arepa kula menika wis kempong pira jambuluwanen ning nek kon perang menawi ngantos kulit kula menika mangke beset kenging pusaka badhe kula iris piyambak kulit kula nggih. Nggih. Rama Prabu kula pitados. Panjenengan pitados? Nggih, kula pitados. Ning atur kula menika namung kangge njereng goboke menungsa sing sajae kaya ngembe karo salya, karo ngilani karo salya. Ngaten Prabu inggih. Rama Prabu kula aturi nyiram mawitirtaning kesabaran. Paduka kedah nglenggahi jejering tiyang sepuh. Menawi namung kangge reget aben rembag sami natoni dhateng setunggal-setunggalipun. Perkawis menika mangke boten badhe wonten kerampunganipun kula boten kepengin cungkrah ing salebetipun kadang piyambak.
sedaya kedah tetunggalan manunggal laken ancasing gegayuhan inggih menika budidaya kemenanganing Kurawa. Inggih nyuwun pangapunten nggih radi kebromot ati kula. Rama Prabu boten dados ngrapa paman Sengguni. Dinten mangke sedaya nayaka lan wadyabala ingkang sami lenggah wonten pahaman menika supados midhangetaken bilih dinten menika ingkang minangka manggalaning perang Rabasing wonten Tegal Kurusetra. Inggih menika Kanjeng Rama Prabu Mandaraka miwah Kakang Narapati ngawangga tuwin kadang kula nalindring Turilaya Prabu Bukodenta.
wah. Yayi Murdaningsih. Ana pangendikamu apa Kakang Bogodenta? Temeka dina iki nggonku prapta negara Ngastina. Entuk gawe. Lir entuk gawe piye? Bareng aku sowan Ngasningsih nuwun Prabu Duryudana Kanjeng Koko Prabu Duryudana kadangku tuwa. Ora gantaran wektu sing suwe aku sinampiran dadi manggalaning perang. Ngirit Wadyabala saka ing Turilaya kabeh ana ing ajane ingkang jijir. Kepuk perang ana ing Tegal Kurukasetra. Ngimbangi kekuataning para Pandhawa, Yayi Murdaningsih. Tobat. Yen mengkono melu seneng melu bungah Kakang, yen mengkono bakal kelakon penjangkamu nggone ngudi duwuh malsara wirang marang para Pandhawa. Iki wis nyengsarake marang Kakang Bogodenta ana ing ngalas Turilaya Kakang. Yo, pancen mengkono. Prajurit, kula wonten dawuh. Lho. Ora Surasekti. Iya, sinuwun. Sasi iki melu meneh nderek malih sinuwun. Boyo ganti sandangane apa piye? Wah, wontenipun namung menika. Lho, pentas meneh. Heeh. Ning iki kowe karo aku ra entuk macem-macem lho, Gok, aja gojek aja kokean iki lakone wigati. Ha iya. Engko ndak ngilangke wosing lakon. Ha iya. Lah tobat. Iki mau bilung to? Nggih. Mulane prenguse ora jamak. Minggir ana. Alah. Ming jejere kok ra entuk. Mula kang saka kuwi krit lampit brungkat kimpul gajah gelar Singabara. Waton lanang nek gegaman. Ngarabaseng Madyabala Pandhawa. Yen nganti kalah karo wong Pandhawa ngistri-sini nggonku nggawa saka negara Turilaya. Iya, Kakang. Yayi Murdaningsih lan Gajah Murdaningkung kowe aja adoh alanipun Kakang. Kowe ngerti ento pengapesanipun Kakang ana sira Yayi Murdaningsih apa dene kelangananku Gajah Murdaningkung. Iya, Kakang ora bakal adoh kelawan Kakang Bogodenta. Surasekti kula wonten dawuh. Krit lampit brungkat kimpul gajah gelar Singabara waton lanang gegaman. Wadyabala diketapake ngrabaseng para Pandhawa. Nggih, ngestaken dawuh pangkat kula benjang menapa. Ora ketang sambung bara lintang mangkat dina iki. Sendika ngestaken dawuh sinuwun.
Ayo siji-siji. Kaya ngopo keprigelammu? Apik tenan. Lulus. Siap. Ayo kaya ngopo aja mirang-mirangke Wadyabala Turilaya. Wah, aku malah ndung iso kuwi. Ana lulus. Durung. Nek wis takon lagi jengkelit. Maaf. Ayo, kaya coba sirahe jebleske wit. Ora apa-apa, lulus. Wah, masuk angin iki. Ora, ayo coba. Wah. Modar kowe. Aduh. Lulus. Cangkeme kekamban. Waduh. Sirahe. Delok. Ora mlecet lulus. Duwe Wadyabala buta kok. Petuk-petuk. Ayo jengkelit. Ora iso. Jengkelit. Ora iso. Nek ora iso jengkelit sirahe kudu atos. Walampuh. Cangkem kok diogok-ogok ora. Lulus. Asik. Wah, ngrekasa iki. Jengkelit. Kok ora bablas. Nyeparoe ra iso ngon bablas. Sirahe emah. Dijajal emah. Dijajal emah. Ya, 50 wae. Oh ya, kana lulus. Wani pira? 10. Buluh wite ta apa? Kancamu wani 50 kok. Kowe 10. Atus. Iki lumayan wis. Kono lulus. Duwe dit pira? Lulus. Wedan ora. Wah.
rantak-rantak lampahing para wadyabala saking negari Ngastina. Lamun kacandra nganti kaya sela blegidi selaning ratu blegidi ratu ning semut kaya ratu ning semut irit wadyabalane. Rumambating sela ndalidir tanana pedhote. Kumen sanging pedhang pangriting duwi panggo. Nalika semanten amawahi geger sak marga-marga lampahing para wadyabala. Surak mawurahan manengker gumuruh manguwuh-uwuh madaning pabaratan. Dadan kawusin nedha lumampah untuk gantung ucapan nalika semanten ingkang mapan wonten tepis wiringing Tegal Kurukasetra ingkang nampi dawuh pangandikaning Nata Ndarawati nenggih Dewi Wara Srikandhi. Tuwin satring garba Raden Harya Setyaki miwah Patih Udawa ing samyam sanggrah wonten ing pesanggrahan Glagah Tinulu. Miwah sangganing para wadyabala ingkang sampun landher blabar jejagi angentosi wedaling senopati saking negari Ngastina. Riya sawetawis lenggah nggih bawa raos mecah swasana swantening nenggih Dewi Wara Srikandhi. Hakarya kagiat katurakasan satring garba Raden Harya Setyaki giya ngangsek kinandya nampi sabdane ingkang araka nenggih Dewi Wara Srikandhi. Langgeng driya mangu-mangu mangungkung kandhuhan reman lerlena tanpa kanen yen tan tulus hamangku sang Dyah Utama Nalendra Muda pun Kakang Dimas Setyaki marang gedhe Bratayuda Jaya Pinangon wis tumapak nadyan ingkang padha ngayati peperangan ana ing Tegal Kurusetra lagi barenganing prajurit cilik-cilik nanging wis akeh kang padha dadi bantening peperangan dene Syadi lan aku apa dene Kakang Patih Udawa tinandur ana ing pesanggrahan iki kinen nitik marang kahananing Tegal Kurusetra mbok menawa ana senopati ning kono kang magot ning Ratamadya Laga. Nanging tumeka dina iki durung ana tandha-tandha bakal tumekaning senopati agung saka Kurawa Dimas. Kakang Bu.
Raos pangaraos kula ugi sampun boten sagedipun pambengi malih kaselak mlebet wonten madyaning peperangan ngrabosa senopatining Kurawa. Dimas, kula wonten dawuh. Tak jaluk sing temata penggalihe, aja kesusu mundhak seluruh dalan buntu. Eling ngopi tungkas sing Koko Prabu Ndwarawati lamun aja kongsipun Kakang kelawan sira Yayi miwiti ngrabasing mungsuh. Kalamun durung ana tandha senopatining Kurawa ingkang maju ning Mabaratan. Hi, Kakang Mbok. Sedaya dawuhipun Koko Prabu Ndwarawati badhe kula estakaken. Setyaki, kula wonten dawuh. Yektine ana bab kang bakal tak takokake marang sira Yayi. Perkawis menapa? Jroning sira Yayi bakal ngayati perang gedhe iki pun Kakang kepengin ngerti rasa pangrasamu kepiye Dimas. Ingkang dipun kersakaken Kakang Mbok Wara Sri Kandi kados pundi? Mestine Dimas Setyaki wis ngerti lamun perang iki sejatine dudu perang pribadi ning Yayi Setyaki. Nanging iki perang ing para Pandhawa lumawan para Sata Kurawa. Lamun to Dimas ingkang menang, lamun to Pandhawa ingkang menang sira Yayi ora bakal ngukup kamukten apa-apa sarta ora ana kang sira gayuh. Kamangka jroning perang iki kudu natahake jiwa raga. Sisip sembire kurang-kurang bejane mesti bakal tekaning pati. Setyaki, margake saiki suntakan gegembolaning rasamu. Nganti mbok rewangi Andrapati nyemplung peperangan gedhe kamangka ora ana kang sira gayuh. Miturut gegayuhaning pribadine Dimas Setyaki. Nanging yen kaya pun Kakang nadyan ora ana gegayuhan pribadi tumraping Sri Kandi. Nanging niatku amung mbelani marang guru laki, mbelani marang garwa. Upataning Sri Kandi supaya mukti supaya mati yen Pangeran Arjuna kepupu ing Rana Madyalaga aku ora bakal kere uga bakal ndak ikhlasake nyawaku. Nanging upama perang gedhe iki mengko Pandhawa nggo kemenangan teges kemukten lan kamulyan bakal sinandhang dening Pangeran Janaka. Aku uga bakal ngrasakake kamukten. Nanging kabeh mau tumraping Sri Kandi dudu gegayuhanku ingkang sejati. Dene ingkang gumana musik ana rasaku mung mligi. Ngisah sangkara murka ingkang angka sepisan dene angka loro tansah kepengin ladi marang garwa. Nadyan mati bakal tak wujudi Setyaki. Estripun Prabu ingkang Kakang Mbok dawuhaken dhateng ing Rai Setyaki menika kala wau sampun wonten pangandika paduka. Nadyan tembungipun benten nanging lerekipun sami. Ingkang sepisan namung netepi jiwaning kasatriyan ingkang nami satriya menika sinampiran pakaryan memayu hayuning kawula, memayu hayuning negara, ingkang langkung utami memayu hayuning jagat. Dados boten ngemungaken kawula miwah negari tentrem lan botenipun jagat menika wonten pundhakipun para satriya. Nadyan tanpa dipun perintah menawi wonten thukulaning angkara murka watak candala menika sampun dados kewajibanipun para satriya. Wontene kelenggahan menika wonten jalaran anggen kula nedya nderek damel tentrem jagat sarana ngisah sangkara murka ingkang sinandhangan para Sata Kurawa. Mriki angka setunggal dene angka kalih sampun kondhang wonten pundi papan bilih kula menika kadang tarunanipun Kakang Prabu Ndwarawati. Dasaripun sinampiran kewajiban dados senopati. Kewajibanipun Sinuwun Ndwarawati menika minangka pengayomanipun para Pandhawa. Mila sekedhik kathah kula ugi nderek gadhahi kewajiban jagi dhateng pepunden kula para Pandhawa jumbo kaliyan darmanipun Koko Prabu Kresna. Mila sampun trep menawi saklebeting Bratayuda menika kula tumut Andrapati wonten ing peperangan amargi setunggal netepi dhateng jiwaning kasatriyan. Angka kalih minangka senopati ning perang Praja Ndwarawati ingkang sampun tunggalan kaliyan para Pandhawa ingkang rai kedah saged hanjunjung dhateng asmanipun sembahan kula Sinuwun Prabu Ndwarawati Kakang Mbok. Nanging jroning peperangan iki tataane dudu bab sing enteng, nanging tataane nyawa. Kurang-kurang bejane si Adi bakal mati ning peperangan. Kula menika sampun saged dados senopati. Menawi sampun saged dados senopati menika sampun ngrembak perkawis pecah gesang. Babagan pecah gesang menika sampun dados tanggal jawabipun senopati. Wiwit sinampiran pangkat senopati nalika semanten kula sampun wiwit ngendhengaken dhateng pecah gesang kula. Dasaripun tumrap ingkang rayi pecah gesang menika boten gumantung dhateng derajat lan pangkat miwah kawontenan. Nanging sedaya wonten astanipun Gusti Ngemaha Tunggal. Nadyan mancing peperangan mongko rinanjab gegaman menawi Gusti dereng ngeparengaken pecah tartemtu ki badhe kalis. Nanging nadyan nembe lelenggahan bawa rasa miwah pasugatan ingkang mirasa menawi Gusti ngeparengaken telas tulisipun ugi boten badhe kirang jalaran. Mila napaki lelampan menika badhe kula selehaken babagan pecah gesang. Esdening manah nindakaken darmaning satriya
sinartan sumeleng rasa pangraos badhe kados pundi mangke lalampan namung sumarah dhateng Cidaring pasti Kakang Bu. Rikat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga Ram kang tumingal dendeng saengga praja dereng pantawis dawuh ingkang bletek-bletek saged tebian den kula ingkang sowan den biya njaluk dalan Tobat Petro gawe kaget. Nggih. Ana. Bos. Ngandha. Nek mlayu nganti meh kentekan napas ngandha. Piye gawe kaget. Nggih. Ana ngopo kowe yah meniko wis metu nggih niki mbon niki. Mergo niki nganggo gara-gara barang niki tekan esuk niki. Mula kula metu ya ati was dandan mengki nek ra metu ya rugi. Bagong barang ya teng jedul. Anggen iki karang ngetutke petol. Le pupuran ke jam 5 mau kula. Nek ora metu rugi no. Enang apa? Ngatur ketiwasan matur dhateng sampun Ndarawara Srikandi. Lepat ngatur kula diagung mangsama. Iya ora dadi apa. Sepisan. Atur kula tepat Ndarawara Srikandi menika nyaosaken atur bilih. Nalika semanten kula dijagi wonten tepis wininging Tegal. Waduh, nanti monggo. Waduh aku ya lali ya. Tegal Kurusetra. Wondene menapa ingkang sampun kula tindakaken inggih menika niti priksa minangka dados prajurit telik sandi. Caos kabar menawi wonten senopati saking pihak nawa prajurit saking Satakura menawi ngedali senopati. Iya. Nah, dumadakan sareng nalika semanten kula nembe layah kaladi kula Bagong. Wah, wengen kangen. Suraman kegula. Ing biasa saking tembian saya kejawi no. Apa mau? Petro iki mbok sing apik, Truk, mbok gek saksek to. Nek ora entuk sambutan ki mbok gek saksek. Nekat wae kowe iki senengane. Betah wae kowe iki. Gak wis gak omong apa perlune? Heeh ya. Paramatur Ndarawara Srikandi bilih kula ngedali senopati. Tobat kula ngedali senopati. Nggih. Senopati mestine wae genderane katon gambare apa? Gambare kertu. Kok kertu to? Mau ki kotak kok ya, Gong. Heeh. Apa to? Cliwik. Gambar kok Gambaripun mboten sanes kejawi namung mboten pati cetha wong isih adoh kok. Kula matke ning gambare wernane genderane abang. Genderane wernane abang sajake wonten tengahe enten genine niku kula mboten dong niku genderane sapa. Ora mat genderane mboten mat genderane pokoke abang tengahe enten genine, nek tengahe enten das banteng niku PDIP. Nek tengahe enten genine kula mboten ngerti niku genderane sapa. Tobat. Setyaki. Kula wonten dawuh. Setyaki. Oh. Ora nang kono. Oh nggih. Wis cukup tak tampa omonganmu. Wah dadi batur ki ra penak ya, Gong. Lah piye to? Nek wis ngomong apa butuhe kok ora nang kono. Ora nutup-nutupi. Aiti. Wis ngrekoso.
Pun. Bagong barane ngono. Malah nyedak. Aku nang ndi ana nggone ciyut. Nang mburi. Oh iya, wah jan wong wedok galak. Heeh. Ku nek ndek bojo ngene iki piye, Gong? Oh, tak racun wingi-wingi wis. Ana. Andek bojo ngono iki ra umur dawa kok. Lagi mulih kok kerja ngekeki dhuwit ya. Kameng semene. Mesti deleke nang ikat. Gledahe. Kameng semene mesti deleke nang helm. Pokoke pas sarwa nyemelangi nek ndek bojo ngono kuwi. Ha iya. Nah kowe piye, Truk? Nah aku ya tak ingu wong ayu kok. Arep aku ndek bojo galake kaya ngene nek pasuryane kaya Ndara Rosikandi tetep tak ingu. Aku dikeplaki ya men, aku dunake apa-apa ya men sing penting ndek bojo ayu. Ayu nek galak ora apa-apa. Tur iso kasekten kadigdayan ki nek padu gelut ya, Truk. Heeh, iki sida perang ora? Sida. Waduh cerewet bae. Ponokan metu bengi ya elek, metu esuk ya elek, metu sore ya elek. Anggere ana rembug wigati kok malah dodeng pating clomet. Rembug bojo malah yo sing arep gelem karo kowe iki sapa? Jar ora. Kula niki kok wau. Pedro iki senengane. Aku ora kok. Meneng. Nggih, meneng, Gong. Tapek anggap e apa kuwi wong wadon senopati e. Iki tangane iki ra nyenggol. Wong sing nyenggol iki kono. Oh! Waduh sia. Wong sing nyenggol iki kono aku ora nyenggol kok. Mulane kowe rada mundur. Wah, wis payah iki. Anggo metenteng kok tangane senggol-senggol lho. Anggap e apa. Lah. Kowe nek ora mundur tak tibane Jemparing, kowe tibane Jemparing kowe. Iki. Wah, kula niku ora melu niki lho sing nyenggol. Mbok ora tumbak cucukan, Truk. Tangan kowe meneng wae kok iki ora. Setyaki. Kula wonten dawuh. Ature Petruk kula wongtoni Senopati. Nggih, parangipun. Metuan jaba ketapan Kurwadi Bala Setyaki. Aja gawe kuciwaning kok Prabu Ndarawati dipapakake. Yen perlu Andrepati nyawa ditotake. Sedika ngestaken dawuh. Kakang Pati Uda aja keri. Nggih. Gusti Ayu ngestaken dawuh. Mangkat dina iki Setyaki. Ngestaken dawuh. Mungsuh Pandhawa Tegal Kurukshetra raurung banjir getih ganggeng rambut krikil luntu engko sing mati ora mung wong siji loro ning jutaan manusia mati dalam perang Bratayuda kok. Apa? Terus kowe karo aku? Lho. Kowe karo aku dadi kawulaning wong Pandhawa. Nek iso kowe arep karo aku iki kawula cilik arep kowe karo aku batur iki nek iso njunjung pusaka. Lho. Nggawa tameng, nggawa pedang, nggawa tumbak. Saentuke wong yen pancen kuwi panjalmane musuh pateni. Melu perang? Wis ana kabar sedina pira kuwi danane? Perang kok sedina pira danane ora. Ora usah nganggo dina-dinanan.